bojomu ki puter ora padha ro nek iki. Kowe muni piye sik, muni piye? Sabar. Sik, kowe muni piye? Puter. Nah, iki berarti bojomu tau ndelok nekku. Sabar kowe yo ngono. Kowe yo celintisan to kowe. Lah tra yo nek sampean ki cara Nek nggonku tengengen. setrume kuat Mas. Lah kuwi kok kaki. Kene tahu bulat kok. Kok roh puter barang iki apa tau periksane apa piye. Ora, saiki wis beda le tak foto tak kirene WA. Mas aku jenglengen yo Mas, sampean Lis, dua. sebagai istri soleha, Nggih. lek arep dijengleng kowe kanggo nyuwara ndegek, misal tutorial njegek, kurang dikluk. Nah, njegek, bokongnya diangkat. Nah, ngono. Loh, Amson. Kesuwen. Wis dadak ora anu. Ora simpel nek ngono. Ngono langsung anu Mas, prasmanan nggih ngono ae lho. Weh, kok prasmanan ki sing mangan wong akeh yo gak. Ora kok sing mangan akeh, prasmanan tegese buka dhewe tutup dhewe ngono lho. Ngono. Penak ngono. Nek iki bojoku ora tak tutup lho, dirubung laler. Ora aku ya mambu puter. Jenglengen yo Mas sing setrummu kuat. Wis tak jengleng nduk wis tak tenang. Sama ning dhuwur apa ning ngesor? Aku ning dhuwur, aku ning dhuwur. Nyapa? Ya apa lho? Bojomu ki ning kene. Aku tau ning ngisor karo iki lho kok 5 menit mlebu rumah sakit tau. Lah ngopo Mas? Oh alah kowe ya ampun. Plempoken pentil to. Ya Allah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbah nuwun Mas. Minta Nggih. wondene tamba kangen kula kalih Pyai Ponorogo. Dalu niki saged sowan Pyai Ponorogo tur ya mboten adoh saking omah. Nggih. Alhamdulillah Pyai Ponorogo jer dalu niki tesik remen gelar budaya Mas. Elok Mas niki mun waturaken ngajeng. Insyaallah menika dados ngamal jariah ingkang sae dijapai dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Cinatet sedaya niat kajatipun dalu niki ngentekke ragat golek nikmat. Insyaallah sedaya tebih saking laknat dipun syukuraken wonten ing ahli sunah wal jamaah slamet donya wal akhirat. Nggih, tur ya kena diarani ngibadah sedekah. Krana napa kejaba menghibur diri warga masyarakat ingkang wonten lingkungan RT 02 RW 01 Dukuh Kroya Desa Nggelang Kulon Kecamatan Sampung Ponorogo iki uga menehi berkah karo pedagang kaki lima. Amin. Niki sing saged dipun wastani sedekah tu lidafil balak. Niki sing diarani sedekah ki ngedoke balak ngeten niki Mas. Temen Mas iku pancen ya jelas. Saestu mula dalu niki muga-muga wayah magrib budal sembayang menyang kali jo nyangking timbok. Ayo mumpung si urip sregep-sregepon nanggap wayang sok nikmati ben munggah swarga. Mergo wong ngibadah ki ora mung melulu utawa mligi babagan salat, babagan poso nadyan to iki nggelar budaya uga mujudake pirangane wong ibadah mergo nyenengke wong sing semene kae. Lah niki lho Mas Kluthuk, senenge ngeten niki lho. Acara bengi iki lak menjadi rekor muri dengan acara apa? Dengan acara nglespekne omah anyar menika. Lho. Omah anyar matamu iki. Wah iki acarane iki syukuran RT loro RW 1 ana ing Gelang Sampung kok iso. Ora nglespekne omah anyar gitu. Ngapun wae. Ya sok insyaallah bakal nular iso nanggap wayang. Amin. Ngono. Mung jenenge rezeki iki ora kenyono-nyono. Apa sing diniati sing penting kuwi ikhlas tur niat. Aja nyawang pira-piraning ragat. Ning sing penting nek jenenge amanah kuwi tetep dilakoni ngono lho Mas. Monggo jenenge rezeki diarep-arep ora teko tinggal turu malah gembruduk iki ya. Teko leres-leres Mas. Ngomong sapa? Hah? Tangga kuwi turu malah bablas ade iki. Kowe iki yo ngerti ya to, mula kabeh iki sregepon donga. Ngeten iki lho Mas, nyat pirsani. Masyaallah nyuwun pangapunten kula bedhik. Nyuwun pangapunten napa aku labek munggah pegelku gak umum kok. Lah ngopo? Dujo tibae lah kok dagelane tambah sitok iki mau. Sapa? Pak Dene wae. Walah. Lah ya kuwi enek jok klitik jok nutuk lah sing nusul kerki jo ndledek. Dadi ndledek dhewe rono. Mbah iki mau penikmat budaya. Iya. Ngono. Saking senenge nusul Mas Minto, nyuwun gending,
kene iki ora kok ming nyuwun tok ning tetep gawe bisaroh Ya. nyatane ya maringi Mas Minto. Heeh. Amplope gowedi tak delok tuwipi sisine 5.000 mbuh-mbuh. Iya. Aja disawang, sing penting lak tresnane teng budaya Mas. Masyaallah. Pokoknya dalu niki kula seneng, Pak. Lho ki lho, sing mirsani kene delon masyaallah nganti. Kula tak kira lho, penonton kok ning kene tok dipeteng. Wah, ning isor tewel sak menawa biyane, Pak. Piye to Pyayi Ponorogo ki jemenaki Mas Minto? Kula niku suwi beten teng Ponorogo, Pak Minto. Heeh. Dalu niki saged teng Ponorogo ndereke jenengan niki alhamdulillah. Kula ndongakne muga-muga sedaya warga masyarakat Ponorogo menika sedaya insyaallah panjang yuswa, Pak. Amin, Ya. amin, amin. Kula niku babat bibit kula niku teng Ponorogo mbiyen. Alhamdulillah. Sopo? Loh, kula mbiyen Kowe iki anggere engko mayang neng Kediri. Nuwun sewu Pak Minto, babat bibit kula menika wonten Kowe Kediri. kakean. Mayang neng Tuban. Nuwun sewu Pak Minto, babat bibit kula menika saking Tuban. gak tenan iki. Wong kok dadi wong lecet lho iki. Ora Pak Minto. Ki mbok picek to aku. Kula niki lek ndadal wonten pondok, kula niki wonten pondok mriki. Pak Minto nuwun sewu. Niki cerita Pak Minto. Heeh. Ponorogo niku sakral, Pak. Amin, amin. Siswa budaya buyar iki main ning Ponorogo. Nggih teng alun-alun. Lah kok Wahyu budaya ketoprak gedhi niku kan wahyu ketoprak gedhi iki loro to, Pak. Siswa Wahyu budaya karo siswa budaya. Siswa budaya buyar niku ya pas main ning Ponorogo. Terus? Wahyu budaya buyar iki ya pas main ning Ponorogo. Iya, iya. Sakral, Pak. Ning aja ngomong dagelan buyar lho ya. Gak. Bahaya kuwi kok. Lah, kula niku Pak Minto, niki nun sewu history. Kula niku mbiyen iki babat bibit kula ya ning Ponorogo. Wah, ndadalah. Kula niku pertama kali melu wayang nglerek rada ngetan. Niku nderek Mas Prayit main teng alun-alun bayarane 200.000 ditumpang loro kula karo kritik niki. alhamdulillah. Ya. Niki picek to. Iya, iya, aja mbok sawang perkara ditene lak nawahi Nah, tuku nawe ikhlas. niate Pak Minto. Akhirnya begitu kula niati kanthi ikhlas pengen sinau babagan dagel ning wayang, Budaya. alhamdulillah ndereke Pak Prayit teng gone Ponorogo. Nggih. Kira-kira tahun 1928. Loh, Niku iku apa to kuwi? Kok suwi men lho kuwi. 1928. kuwi lak ya jamu-jago ya Pak, ya jamu-jago ya kuwi. Makane lek arep pentas ning Ponorogo ning wilayah kota, Nah. kuwi aja lali sampean anu Jaro. sowan ning ngebel. Loh, kula ngebel nek Nah. seminggu pisan Pak ngriku Pak. Nyuwun lantaran Kok ning nyuwun kono piye? Bale Batur, Mbah Bale Kok Batur. ngapa to? Kula niku Bahkan- seminggu pisan teng ngebel Pak. Ndonga. Mancing. Kula niku Saurunge mancing ki kudu ndonga ning mae Mbah Nyai Latung. bapak kowe ora tau tak dongani yo dongani. Sampeyan ki nek dikandani wong tuwa manut to. Heeh. Wong tuwa ki tutur sembure kuwi mesti apik. Nah, kuwi dirungokke. Ngono lho. Aku ki wis tuwa, kowe sik bocah. Nah. Dadi manut karo wong tuwa. Dadi saurane bocah ki manut karo wong tuwa, aja sak karepe dhewe. Pak niku mbiyen Pak. Heeh. Sisa darani nun sewu. Ya, Biyen kebon nek- nyusu gudel. Nah, saiki gudel wis kebo. Kok iso ngoten? Lah iya gudal nusu kebo. Lah nggih, Heeh. saiki kebo wis gudel. Kowe ra mencra-mencre lambemu iso. Saiki ki lek wong tuwek ketinggalan zaman, Pak. Cah nom-nom sakniki bocah-bocah sakniki niku zaman era Gen Z. Niki era-era milenial. Niku lek awake dhewe ora ngetoni bocah-bocah ketinggalan, Pak Minto. Loh, Nun sewu jenengan contone. Oh, jenengan lek nuruti jenengan ngetoni wayang ngeten iki ora disyuting YouTube, ora nggih TikTok. Lho, sapa sing ngeluh jenengan? Ora ngerti. Ora ero. Turne Mas Minto ki mriyayi lho Lho, nek mayang. ki mboten mriayi apa? Sampeyan ki dalang sombong kok. Lho, Cek, iki lho sing ndak penak. Ora penak Kowe pijet. ning ngending, Kok kaya wong kejulinu kon pijet. Kok iso ngomong lek aku dalang sombong ki dasarmu. Lho nyatane ditanggap malah madhep tebuk ora madhep rono sampean. Ora sombong lek sampean. Dadi suwengi madhep rono. Lho, yo sak karepe sampean mlumah karo Aku pilih mlumah aku. iki anu kok Mas Minto, nyun pangapunten. Sampeyan ki tak anggap Sampeyan ki ora kaya Ponorogo lho Pak Minto. Tulungagung iki nun sewu. Biyen ki ramene wayang ki sadurunge Tulungagung Ponorogo Pak Minto. Tanah subur kemajuan zaman nun sewu kemajuan tata kota tata kabupaten niku Ponorogo Pak. Lemah lho. Lemah iki subur-subur lho. Aku Pak. ngerti kok mergo awakmu bibit bebet bebete kan saka Ponorogo. Niku mbiyen Pak, tapi sakniki nun sewu.
Secara pertanian itu Ponorogo Maju. itu menjadi barometer percontohan pertanian-pertanian seluruh Indonesia. Karek letak pertaniannya di mana? Letaknya ning pegunungan? Kok pegunungan? Ngriki sak nggon-nggon ditanduri mesti cukul Pak Minto. Contoh. Jenengan nek ning sawah nandur apa? Pari. Pari wis umum. Jagung. Jagung ning ngarep omah kan nandur apa? Lombok, Lombok, terong. Ngriki iki nun sewu ditanduri apa cukul Pak Minto. Kok saged? Terop cukul gedang karo klopo niku lek ra Ponorogo niku. Lho. Dagelan ki nek mantan maling ngeten iki, Ah. Pak. Kae ki nggih sesaji, mula wong Jawa ki apike ngeten iki. Ya, nggih, Ora ya ninggake. sesaji Peh, ben kowe ra dipangan Bathara Kala. Loh, wong Bathara karo aku gila. Sesaji kuwi penting. Mula sing jenenge nun pangapunten, Pak. Ya. Niki tuwa ning tuture ra iso digawa niki. Pyai kene pyai sepuh, duwe kasepuhan. Wih, tur dirungokke duwe- adimu. Bah, Dadi Masya cekake Allah. kowe iki tuwa sebrabas kakek nampas, Nah, tuturmu ora kena digawa. Lho, mbok disawang, sampean karo aku ki sapa? Terus Nah. aku ya apamu. Mosok karo awakmu dhewe lali wong aku masmu lho. Iya lambemu. Lara lho. Nyun pangapunten lho. Nah. Wong sing diarani Iya, sing iya. dilenggahke lak sepuh-sepuh, disesep Kan kanthi biyen ki apik. lek dilengane sepo-sepo lek nomi mesti dienggo dhewe. Iya ning menghormati sing sepuh. Sepuh? Tegese nyapa kok wong Jawa ora ninggake sesajen ki sebabe apa didelok. Nyapoke kok dincepi gedang nyapa. Mergo cepi bojomu ning kono kandul-kandul. Niki lho nggih to. Domongi kula nek kalih panjenengan sekeca lho, Pak. Ya kuwi ana filosofi ora kok ming nggih pajangan tok. Gedang menika insyaallah gegayane warga masyarakat ngriki oleh pepadang saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah kuwi lho lambemu Ya. iki lho maksudku Dene iki. ya iso lho. Dados Gedang kuwi apa gedang? gedang menika napa sing dijangkah warga masyarakat ngriki, muga-muga gegayane oleh pepadang saking Gusti Allah Subhanahu wa Lah taala. kuwi lho lambemu ngene iki lho sing tak senengi niki lho. Gedang kuwi mau apa kuwi? Mbok cekel sak ido nih dasmu. Kan nesu ta domongi. Kejaba gedang ana apa? Tebu. Tebu. Tebu menika mateping kalbu, Pak. Iman kudu kuat. Gusti Allah menika ngowahi pangapura marang umate sak dosa-dosane sak bejat-bejate menungso, sak nakal-nakale menungso. Yen sok ben sadurunge mati yen beliau tobat, insyaallah bakal duwe pangapura marang Gusti Allah. Masya Ning Allah, sak bejat-bejate wong menungso ora duwe iman bakal dilaknat karo Gusti Allah. Lah masyaallah ki lho. Dadi kalau tebu menika mateping Jane kalbu, Pak. Mas Lidik. Jane ya meletek ya matane. Lho niki mondok Pak, niki Kok matane meletik pintu Pak Pinto iki? Lha apa? anu Pak pikirane. Oh pikirane gelo bocahe. Kok matane meletik iki wis nggih matane sapa? Omonganmu kok omongane kaya Dijangkepi karo bujeng. Buceng menika mlebune kudu kenceng, Pak. Tegese niat kajate warga Melati iki kudu dikencengne. Yen iya iya, yen ora ya ora. bujeng tumes. Tuh meski mlebune kenceng metune lemes. Iki Tegese diarani. metune ngene. Harus ada segi penggunaan Tegese iki. metune lemes ki ati kudu lemes, Pak. Wong ki sabar innallaha ma'asabirin. Wong sabar menika kekasih Gusti Allah. Insyaallah wong sing sabar, insyaallah wong sing ikhtiar, insyaallah bakal ketemu mulya donya lan akhirat. Amin amin. Kenceng dalam arti memberi semangat, Pak tapi Waduh. hatinya kudu tetap Lho, nggih lho, Pak lemes. Pito. Nah, Nggih, lemes atine. Lah Ya. kae kok ana kae. Kambil. Lho kambil piye to? Cengkir kae lho. Cengkir menika kenceng meno anggonmu mikir. Lho. Gitu Pak Minto. Iya. Pak Minto. Iya. Kono ki yo Aku ora budek, anggere kowe ngomong ki aku yo ngangen-ngangen ngono. Tak omong malah buka dompet. Iki lho, mangklek enek njaluk obat mripati lho. Cengkir menika kenceng no anggonmu mikir. Tegese kenceng no anggonmu mikir, ya mikir keluarga, ya mikir Gusti Allah, ya mikir masyarakat, ya mikir Gusti Allah. Iki sing saudarani hablum minanas, hablum minallah. Lho, ya karo Contone koyo ngeten iki, Pak. Sik. Kok iso muni hablum minanas, hablum minallah ki piye artine? Engko tak WA. Aku Ya ora iso. dijelaske. Aku ora iso buka Google tok artine. Hablum minallah, hablum minanas. Tegese ya hidup bermasyarakat, ya manapa marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah yo ngerti ngono dijelaske. Lho kene Pak, kowe centak-centita ning masjid. Oh sik to ning kene rasane ndindis ning kene lho. Aku bener cerita. Lah wis ning kono ae penak. Cang ora mbok puluk yo. Lah wong ning kene wis saged kok rono ki. Lah muluk kok rai. Lah iki lho Pak, ora itu. Aku yo kulino muluk rai. Kera ngisor ngono telapu ngono. Tegese ki awake dhewe yo manembah marang sing kuwasa, jentak-jentit ning masjid yo kudu srawung karo warga masyarakat. Sik wong nang masjid kok jendak-jendit salat aja jendak-jendit ngono lho. Wong biyen iku lek ngarani jentak-jentit Pak Minto. Lah kene mau salat kok randang tangi-tangi lemu sujud. Lho, ngawur elek. Tawaduk kowe. Tawaduk ndasmu iki. Kusuk. Kusuk gundulmu iki. Lah apa? Untuku ketalul sajadah kok. Sajane selesai.
Pak Minto. wontenipun cengkir kenceng Niku. olehmu mikir. Mikir, Pak Minto. Gedang gegayane bisa padang, Padang. tebu manteping kolbu. Kolbu. Kae ana disampiri pari. Pari menika saka tembung par menika paringono. Paringono mulya warga masyarakat mriki, paringono mulya tegese niku muga-muga warga masyarakat iki gemah ripah jinawi ora kekurangan sandang mangan tuwing papan. Nyapa te ado-ado pari ate ngono lho. Loh, Pariwisata rine Kediri, dadi pariwisata ning Kediri ngono ae. iki meneh Ponorogo Pak Minto. Ponorogo. Tak dilat tenan. Aja nesu to. Rim niku saka Wis to tembung ning kene ae rasane Didi. Ning kene wae wongsane ya krungu Lah. dadak. Rim nika rina wengi Pak Minto. Warga masyarakat Ponorogo ing dalu menika njan pirsani rina wengi tansah ndedonga marang Gusti Kang Arya Jagat. Nyenyuwun Pak Minto. Sapa? Lho, wong-wong. Wong endi? Wong Ponorogo. Ngerti kowe. Ora. Lah iya. Loh, tapi imane kuat Pak Minto. Tegese buktine ngeten iki. Sedaya menika sami mirsani melek mirsani wayang. Wayang menika wong melek paling abot menika tirakat melek Pak Minto. Lah kene kok sing sadalane menika tirakat Pak Minto. paling melek ki abot. Lho abot Pak Minto. Lah bojomu kok melek terus? Ya melek terus omahe tak dol sana aku pas ketemu iki. Niku Pak Minto. Dadi niku penting Pak Minto. Pancen bener Mas Lidi, Nggih, apa dawuh. sing dingendikake Mas Sony. Mas Jok Luduk. Sony Joglo. Ah, iya tinggal. Sony kok merek sempak to, Pak. Lah iya, dagelan kok merek sempak ki ya kuwi lho. Lah iya, mbok kaya Mas Ah, Minto ngene lah. iki paling ora toko Mas Minto ngono apik. Apik. Toko elektronik Mas Dwi ngono ya apik. Apik. Kok Sony ya apa iki? Jeneng kok ora pas ki lho. Dadi anek werdine kabeh ya. Nggih, Pak. Kula niku nuwun sewu. Mas Minto kok didepne rono ki ngendi ki? Kok madhep ndi iki? Ngulon. Nggih. Nggih ngilen. Nah, nyapa kok madhep kiblat? Ngulon kuwi basa Indonesiane apa? Barat. Barat ki saka tembung bare ning akhirat. Lho. Dalangi bare ning akhirat ya. Aja meneh kok dalang kabeh ki sok ben budale ning akhirat apa jenenge temune ning akhirat. Tegese mumpung urip ning alam dunya ayo ta tumindak sing Wingi nek dagelan negeske ngulon barat sok bare ning akhirat bar kuwi langsung Pripun, Mas? langsung ning akhirat. ora iso wong KTP ku seumur hidup kok. Lah ya kabeh iki ya tetep tinimbalan kok iso. Tegese bare ning akhirat Pak Minto sebagai duta wisata, duta budaya, duta edukasi, insyaallah jenengan bakal nemu kasuwargan. Amin. Madhep ngulon. Nek kulon ki apa? Barat. Bare ning Akhirat. Saiki sing burine geger madhepe ngetan. Timur ki saka tembung ati-ati men nek mun jaga umur. Loh, ana timur ati-ati men. Jaga umur, mumpung sing enom ayo to sinau sing becik. Lah nek lor kuwi utara. Utara ki urip hanya sementara. Loh. Paribasane wektu ki mung sak kedeping mata, Pak. Iso. Dek ingi ora iso dibaleni, saiki dilakoni, sesuk ade ora ngerti. Loh, Kemarin adalah kenangan sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. Elok bocah iki. Wah. Ana lor ana kidul sing diarani selatan. selatan ki selakno anggonmu slametan. Contone desa ngriki, RT ngriki, lingkungan ngriki. Alhamdulillah. Niki sing darani slametan, nguri-nguri kabudayan dimen kabeh bisa slamet donya, slamet akhirat. Berarti so RT loro RW 1 iki mesti ana sing nenten puke. Mergo niki dunia belum baik-baik Lah, saja. kuwi. Israel perang, Amerika perang, Bener. Iran perang. Pejabat akeh sing korupsi. Pejabat akeh sing korupsi. Iki donya urung tentrem, Pak. Besok menika donya bakal tentrem. Iya. Yen Kene ana rasa karo mlaku wis ning kene wae. Besok donya bakal tentrem. donya bakal tentrem yen ana jumudule Satria Piningit. Lah nek iki jelasno. Yen wis ana jumudule Satria Piningit sing metune jam 12 bengi bathuke katon cumlorot. Kuwi apa, Mas? Wong nyuluh kodhok. Menika Kowe tak tonyo ndasmu tenan. Iki ngomong wigati lho. karo wong Ning ngrungokke para sepuh temenan nampa wejangan saka Kowe tak sampeyan. tonyo lho. tenan mau lor apik. Utara urip hanya sementara, mbok tiba-tiba jumuduling Satria Piningit. Lah ya kok tetekane kok rica-rica suwike. menika wong nyuluh kodhok kalih wong bedil codot. Iki ngawur. Iki pokoknya terima kasih Pak. Siap. Ngeten iki lho. Saking Ini Korea, hebatnya Pak. lingkungan iki. Wayangan digelar. Amin. Sing nanggap wong apa TKI, beliau TKI yang ada di luar negeri. Bener. Ini yang bisa dinamakan bahwasanya pahlawan Dewisa Negara. Lah kuwi dicontoh, iya. Mas. Jadi anggaran negara Nun sewu iki ya akeh saka pahlawan-pahlawan sing apa jeneng iki Sing saka devisa negara. Iya, sing nyambut ning luar negeri. Nggih. Bojo kula niku nggih TKW, Pak. Wih, tenaga kerja wanita, Mas. Kerja wanita. Tenaga kerja wayang. Loh. Bojo kula. TKW ki tenaga kerja wanita.
Bojoku tenaga kerja. Kok wayang? Nggih, anu usung-usung debok Pak Minto. Bojomu. Bojo kula mbiyen teng mboten nek guyon. Bojo kula mbiyen teng kawin niku teng Hongkong, Pak. Heeh. Pase ning ndi kuwi? Neng Makau. Oh, apik kuwi nggon keramian kuwi. Ya, Bagian baby sister. bandar judi. Kowe iki mbok menghormati Pak Polisi to, blok goblok. Oh, Pak Polisi lenggah kuwi jenenge ora mengedukasikan, jenenge meracuni masyarakat, jenenge pekat penyakit masyarakat. Ah, kuwi dirungokke. Kok iso main mbok unggulke. Kowe nek nganti Pak Polisi iki masuk ke ranah hukum undang-undang judi, papunten Mas. Kowe kena 303 KUHP. Ah, kuwi lho rungokno kuwi ora wedi kowe. Judi ki 303 KUHP. Ngantek di penjara. Penjara kowe glundung semprong iso 8 wulan kowe. Oh, raimu sing lebus aku lho biyen. Wong biyen wis nebus aku lho kowe. Kowe ora ngerti kok riwayat kok. Wong kowe akhire nek 3 wulan to biyen. Mas, rasane piye ngono iki? Rasane tekan ngono. Kowe layakno roh. Kowe to cangkeme rasah nyambut gawe Ah, nyambut. nembang dhisik ya, Mas. Mboten iki lho nyambut gawe dadak ngurusi privasine. Lah iya. Begitu kene ngomong judi kowe langsung nyaut. Kowe tahu kok. Mas, pangapunten Mas. Ah. Di penjara Pak Minto, di penjara. Neng Surabaya neng Polsek Mendut. Iya wis to. Mendut wis dilayar neng Medaeng to Pak Minto. Heeh. Neng penjara ngene Pak. Neng jeruji ngene to. Iya. Tak besuk ngene to. Terus Paye yo lakon kok mangsane. Ah, pundutane Mas, pundutane iki mau ngersake pepeling, mengko dibablaske neng Gudril. Siap. Sinten Pak, mriki seneng gending lho Pak. Iya. Saestu. Pepeling kaya ngapa? Salah siji ngadeg Mbak. Sik. Goleke sing rada langsing wae Pak. Hah? Sindenmu enek sing kakean tanggapan ming moungan mangan tok ora kontrol ke MBG lho. Ngono, sing di Pak. Pah, jan piye kene nyuruh wong baik. Niki Mbari-mbari. sing idul dhewe. Enggak Pak Ah. Minto. Enggak Pak Minto. Aku. Idul dhewe. Iya. Hei, mripatmu kidul dhewe iki lho. Kowe iki ngerti nek hawa. Ya, Mbak Mita, Mbak Widya karo Mbak sapa iki? Papat ngadeg. Papat. Coba dona longso. Zamane Yo. rekoso urip pancen angel. Kudune ra usah ngomel. Ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng. Ulat tojo weteng yen dikongkon yo sing temen. Lambemu ya pas lindrul tenan. Aku kulino melu jidul kok. Bangsamu. Jajal Iki tanpa bawa nggih, Mas. Sik Mas. Yo Iki yo kudu nek bawa Pak, ora nek bawa pas sing ngendang samane kok. Ora tegese iki sing mbawani kendhing. Iki cara desana apik, Mas. Hah? Iki cara desana Gilang. Gilang. Bocahe tan kaya sing kaya pasuryaning gilap. Heeh. Kula tembunge Gilang. Nek iki sampung. Sampung riki, Pak. Nggih, sampung. Paling mboten sampurnakne tresna mesti bakal rampung. Heeh. Nek niki paling mboten sumarata. Kok sumara to? Nggih, sum-sume akeh mesti bakale rata. Oh iya. Nek niki paling mboten nek ndelok niki jetis. Jetis. Nggih. Angger dipijet mesti bakale nitis. Mas Luduk, nek pojok dhewe iki cara desa ndi iki? Kuwi cara desane Dung Banteng. Gedimen kok iso mbokokne Dung Banteng. Kuwi gampang nyeruduk. Wangsane. Jale pepeling jale. Ya. Langsung buka saka ketipung. Ngadekan, Dok. Yo, sinden loro. Ya, Dok Mita.
sambutan saking Bapak Mulyono Bantarangin Sumarata Walang Kekek kapal api, kapal udara, kapal selam, main titiran, bukan famili yo mas, bukan saudara, siang dan malam jadi pikiran. Mas, satu tembang, tembangnya gandrung, kaya apa? Langsung nyelingi sawetara nggih Mas. Yuk langsung dados. Lagu gandrung, kaya apa? Mesti sing latihan ndek iki mesti. Dan bocah-bocah. Mula apa-apa aja nggih story to, Nduk. Sinden papat sing diaturi jumeneng. Yuk, kaya ngapa toh? Langsung dados. Yuk, sembah nuwun. Mas Klidik, Mas Luduk. Dalam. Nah, niki lagu gandrung wis diaturke ganti panjenengan sing tak dapuke. Napa, Pak? Iki diaturke kagem sedaya panitia ugi warga masyarakat ingkang wonten lingkungan RT 02 RW 01 Dukuh Kroya. Nah, iki aku nyuwun suwe ra diaturke. Napa, Pak? Caping gunung ning digarap jenglingan. Siap. Ayo. Pun, Derek. Mas Klidik sampean tak dhawuhke karo Mbak Lilis Karnali. Oke, siap. Wis, kuwi milih dhewe kono. Lah Mas Luduk kali sinten? Ben milih dhewe. Oh. Jangan pilihne to. Hah? Jangan pilihne. Kula milih mesti milih sing ayu. Aja sing cilik-cilik. Sinden Sekar Gadung ki enek sing elek kabeh ayu ning tak pilih ki sing pinggir dhewe kowe. Sepundi, Pak? Kae, pinggir dhewe. Wit ngadeka ladenono. Itu. Kae. Pinggir dhewe kono lho. Beh. Kowe iki nyapa tek celintisan dadak. Malah oleh kentongan bali desa. Kentongan balai desa aja dipaido. Kentonganmu mung cilik, kowe ane mung ciut iki kowe ane gedhe lek kentongan balai desa iki. Karek ndelok tutuke kuwi lho. Nah, tutukmu mampu apa ora? Tabuhmu mampu ra, Mas? Loh, ya mampu. Kowe cara tenan iki. Iki cara kene pas kok. Sugane pecel. Nek kene tempe dele, nek bojomu tempe benguk. Nah, kuwi. Benguk ya ora apa-apa ya, Mas. Ora apa-apa ta. Yang penting kan masih enak. Benguk-benguk sama tetep tak tresnani cah. Oh iya. Mas Matur nuwun Klidik ya, aku Mas. kok tresnani apa ora to, Mas? Ya tetep no setia sekali no. Ai. Wedi ta. Anu ora bawa apa-apa. nduk ya, bawa terus engko Mas sing jengkleng nggih. Oh nggih, bawa napa, Mas? Bawa Tapi gunung, ayu-ayu kopok ngono ya. Ngapa to aku yang ngetes bojoku Lho, ngapa kan to? Pak Minto lek bawa tapi gunung dadak tekok Eh. kopok. Ora usah padu, ora usah ngurusi tangga. Iya, ngono kok ngurusi tanggane. Ngene wedek. Tanggane salah tak benerne. Kowe meri ta? Meri to, aku langsung Bojoku kaya langsung ngene. meri kowe. Seksi kaya ngene. Loh, iki seksi konsumsi bojoku iki. Wedi panganane. Yo, coba. Diawiti saka Mbak Lilis Karnali. Ya, Jengklengen yo, Mas yo. iki tak jengkleng to. Alah mboten samarai Pak Dalang kula niku pun saged. Jane sing bawa ngriki napa jenengan? Sing bawa sing ngendang. Ora. Ra kuwi jenenge ya bawa. Bawa Basir. Saben bengi nyawa
Ya aja terus langsung tunduk poin to, Nduk. Lho, Mas aku sok ndok kanten. Alus sik, Ndok alus sik. kanten. Ora kanten yo engko ngenteni lampune mati. Ayo Mas. Yelis. Penak. Lah, Nyenggole urung kok penak. Loh, kan ini Wong wis mek kena bayangan simulasi Oh, iya, iya, Mas, iya. simulasi. Pancen imunisasi iki penting. Ga? Simulasi. Nah, ganti ke, tonggo sebelah ke. Aku jembengen ya, Mas. Kowe iki rasa dijembeng sombo dhewe jembeng. Kuwi lho kaya tangga teparo iki lho. Bojomu cara mbok jak apa jenenge? Bojomu mbok jak ngidul sithik rono. Wah, janten. Iki rencanane sok ben sampe tak cor nang sore monumen Reok kono sok ben. Nemen riyok Lah iki apa? rupa glon bodine bojomu Bukit Soeharto lho. Ada ya ora apa-apa. Apa? The big is beautiful ya, The Mas. big is beautiful. Debik endeledek kuwi kok. Ayo cepet, Apaan? cepet. Pipit selak mangan biar kancane mangan selak kuwi. Bot. Bawa nduk. Nggih. Saking ngajeng napa wingking, Mas? Awakmu iki mburi karo ngarep padha wae. Lah nggih sami mawon. Wong awakmu iki termasuk pawaan blulus. Ya maksudnya mentol iki padha ning pilih ngarep apa mburi ngono Mburi lho. ki ya teng perentol nyatane iki. Yen mamajang. Ayo Mas. Among karo janur kuning, janur kuning. Op. Nyapa to? Nyapa? Betah-betahno piye? Sing pahami aku bojone. Ngopo Mas? Nek wis posisine Lek ngoten iki ngopo? bojoku wis mubeng ngene iki. Kuwi tandane piye Mas? Tandane Iki berarti ape nelek iki. ora. Samu lho. Janur. Awas, yo. Yo. Yap. Cas. Tuh. Endi? Sing jos to Mas Duk, bosok. Apa Sing macet? jos. Lho, tatu lho ta. Iya. Nah. Mas, sing jos bojone wis mapan. Dhuwur. Nah. Ya apa lho iso makik iki mekane. Mbok kaya aku ngene lho, Danu. Kaya kuwi lho. Jane kaya kuwi kok Cen yo. Pipit, tranake bojomu ki puter, ora padha ro nek iki. Kowe muni piye sik? Muni piye? Alah, Sabar, Sik, sabar. kowe muni piye? puter. Nah, iki berarti bojomu tau ndelok tekku. Sabar, kowe Wah, yo ngono. iya. Kowe yo celintisan to kowe. Lah tra yo nek sampean ki cara Nek nggonku tengengen. setrume kuat Mas. Lah kuwi kok kaki. Bener, nek Kene mah tahu bulat kok. kok roh puter barang iki apa tau priksane apa piye. Lah, saiki wis beda le tak foto tak kirene WA. Kembang. Oh, kamu Dik, sini Dik. Kene. Mas Lis. aku jenglengen yo Mas, sampean Lis. dua. Sebagai istri soleha, Nggih. lek arep dijenggleng kowe kanggo nyuwara ndegek, misal tutorial njegek kurang dikluk. Nah, njegrek bokongnya diangkat. Nah, ngono. Loh, Aku sono. Kesuwen. Wis dadak ora anu. Ora simpel nek ngono. Ngono langsung anu Mas, prasmanan nggih ngono ae lho. Weh, kok prasmanan ki sing mangan wong akeh yo gak. Ora kok sing mangan akeh, prasmanan tegese buka dhewe tutup dhewe ngono lho. Ngono. Penak ngono. Nek iki bojoku ora tak tutup lho, dirbung laler. Ora aku yo mambu kok puter. Jenglengen yo Mas sing setrummu kuat. Wis tak jendeng Duk, wis tak tenan. Sama ning dhuwur apa ning ngesor? Aku ning dhuwur, aku ning dhuwur. Nyapa? Ya Sono apa kuwi. lho? Bojomu ki ning kene. Aku tau ning ngisor karo iki lho kok 5 menit mlebu rumah sakit tau. Lah ngopo Mas? Nyapa? Oh alah, kowe Karo ya ampun. masaku wae. Plempoken pentil to. Ya Allah. Ada di Kowe kotak saru kowe. Wis ngomong kowe lho. iki apa lho? Dik, aku ning dhuwur ya, Dik. Injih Mas. kembang. Wai. Ya. Mas. Firman. Watu.
Kok iso? Ya ngono kuwi. Ya ngono kuwi ya. Tahu lho, tahu bojoku mek haan bare terus keturun. Wis gak lilir blas. Wah jenak nang ngrungokne wayang. Gunung. Titik lho, Mas. Kowe ki apa to kok sorono lho. Kene lho. Clintisan. Gak nek murah padha karo nek Mas Klitik gah. Lah. Anu Dik. Wong itu lek kenyih gak tapuk iki. Makane bojoku kowe iki Mas tenan. Ben isuk padu karo tanggane. Kayak iki ya. Ngono to, Mas. Lah gendeng-gendeng ngene ya. Ya. Apa kenek kuwi Piye, kok? piye? Piye? Ini Pak Minto. Tak dang. Lah gendeng-gendeng. Mbak anak ini, siap-siap. Kayak gabrus kebo. Macet. Kok anak macet nang tengah Ngene, dalan. Mas. Tata sia-sia. Ya didelok to, kowe iki delok sumbere piye. Nek bojoku lak sumbere. Lah masa gedak ngono cerat-cerat. Sumbere piye? Mas Lurung, Ngono aku lho. kangen kuwi iki lho. Ndah-ndah. Piye? Ndah-ndah. Cerat-cerat. Kale. Ya. Ayu nih lah. Alah kok dipuluk. Obar dinget ya awak-awak. Ben mambu tak ngetneh. Kok tiwas dirubung laler. Iki besok tenan, nek pomo meteng rekoso kayak anake. Piye, Mas? Lah nek ngeden mesti suwi kuwi. Salah Lah, bos. Iki ra tau ngeten iki lho mek idu tok metu cung. Gebres sama tua ya, Mas. Penak ndek bojo pipit tinggal gebras metu. Ayo Mas, aja sampai kalah karo tangga lho ya. Nggih. Kayak sing mambengi ngono kuwi lah, Mas. Mambengi aku kok ora karo awakmu di ngamambengi aku. Loh, lah karo sapa? Karo tuku aku. Tak tuapu ya ditresnani Mati sing ora. kuwi kok. Ya. Polahmu lho Mas mambengi iki jan apik kluget-kluget kaya ular keket ya lho Mas. Ora iso puter. Angel saiki tambane angel. Olahmu ndek iki apik lho, Nduk. Kaya ula sawa. Alah, kok iso. Wah, anu Nduk ya. Apa Mas? Janggutmu sesuk nek disuntik, dioperasi sing apik Nduk. Ben lincip nyatis. Nyantis ya Mas. Irungmu ben buangir iso mancung tenan nek suntik. Aduh. Janggutku disuntik. Janggemu suntik didawakne pisan ngantek kok udel. Dadi ben kaya unta. Malah elek. Ya, yang apa Lis? Panas udyan Piye Mas? Janjine kepiye? Ya, lantak. Anu silin tabuhe ben gak muni. Anu tapi digo kalau gitu. Bangsane iki lho. Panas udan panas. Bojoku hebat. Aling-aling. Napa Mas? Nek bojomu ra kreatif, Pripun? bojoki mengangkat home industry. Kok saged? Lah kok Lho, nggo cican boto bro saya ngomong. iki ngono puna. Ngawur. Iso. Bojomu Anggota. gocakno lho, Jon. Napa? Gocakno. Kuwi engko enek pring ning kono mesti merembet rono malah. Iki apa? Dikira ndruwono piye aku ki. Iso mrembet nang pring. Wah, rumah saku. Ya bener. Capek
Yo ye yo ye. Iyo iyo. Ayo. Tes. Ngono ki nganu. Po. Siap. Sing wedok. Mas, Mas. Sing wedok iki ngono kuwi ndang karo muni aja meneng wae. Ngene lho. Kono nek dedet kono wek. Ya. Padane basah. Ya. Ya, jajah ya. Wek. Langsung tuh. Nyapa kok balik iki? Kok balik piye kudune langsung wek ngono. Wek piye gundulmu? Napa? Kowe lho bebek ra? Nggih. Bebek ki nek wek wis wek. Ngono. Gundul wis kewer. Ayo. Akhirnya ya puter. Lah yo balik puter nek iki mau basa. Bangsane. Panas udan. Sampun. Wis. Jan. Nadyan. Wadon sareta lanang Turi kelor wana ditresnani ra umangsa. Langsung hot Pak ya. mane banyu Langsung. Mas, iki sadurunge panjenengan nembang satu tembang, aku nyuwun gongan tembang